swara sampeyan lek dhewe mumetno wong iki. Apa? Yo belajar pokoke nyotokno kostume sing gandes luwes. Gandes luwes ya kesuwen apa maneh iki betiti ngadem. Yo gak ngono kabeh ku disesuaikan kostume ngoten lho napa Pak? Ngono ta. Amit nggih. Matur suwun. Oke, sugeng dalu sedaya alhamdulillah. Lamongan Selatan pokoknya nggih, suwun-suwun. Alhamdulillah. Kedok puyuh. Nggih, mami monggo. Atur konjo dumateng para rawuh para sepuh pilih sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Kula Mami Okta. Kula Ningking Wijaya. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami sehat sedaya nggih. Sehat sedaya wargane. Amin. Sehat sedaya pamong desane. Amin. Ugi kuyuk sehat sedaya senimane. Amin. Yuk dalu menika wonten dusun napa yuk? Desane apa ora aku? Bogorami. Wis padha karo Gorami ngene lho Mi. Ngoten. Nggih, Kecamatan Lamongan. Jombang. Kecamatan Lamongan kakimu aku kesasar kon, Bu. Iki diketahui bahwasanya tembriki tempat kelahirane Abah Sahid. Oh nggih. Sing gada Budi Wijaya. Nggih. Gada putra namanya Abah Didik. Nggih. Tak doleki ket mau kok gak kepethuk sebelah ndi wonge. Abah Didik sing di ada dua loh di sini sik kena iki. Abah Didik gondol. Abah Gondol. Nggih. Di pojokan kono. Lah iki ya Abah Didik tapi ora entuk trucup. Oh, nggih Abah Didik. Ya iki Abah Didik. Alhamdulillah. Nggih. Disukani Abah Didik asem gede. Karek Abah Didik gondol, kula ngerti Abah Didik gondol sak menika seliden. Ngerti sebabnya? Sebabnya apa Mi? Wedi nyangoni putu ambek ponakane akeh. Gak apa-apa yuk, desane dhewe dimeriakno. Ngaturaken matur sembah nuwun sedaya. Yuk. Nggih. Dalu menika dulur-dulur sabu sak Jawa Timur tumplek-blek temriki. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun sedaya grup-grup sabu seluruh Jawa Timur tanpa terkecuali. Ugi mboten supemi ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi ibu-ibu PKK ingkang sampun paring pasugatan kagem kita sedaya. Matur sembah nuwun nggih. Ugi channel YouTube yang meliput dalu menika matur sembah nuwun selalu mengikuti Budi Wijaya. Patatan saben nggih menika bedayan Sekarsari Serba Serbi yang mengangkat tema atau misi ben gak lali gending-gending klasik Jawa Timur akan diungkap di sini sesarengan oleh artis seniwati keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Saderengipun yuk ayo diwiwiti Sekar Sari. Boten ketelarung-telarung perlu kawigatosanipun mbok pilih jenengan badhe nyawer ataupun bunga-bunga sosialnya katur presiden nggih ten ngandhap mawon ateges boten nungkak kromo nggih yuk nggih Mami monggo dipun aturi kang pertama langsung kemawon untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansyah dan Ning Adis Bagaswari. Matur sembah nuwun kagem Trans Jatim, matur sembah nuwun rawuhipun. Tim Bungaria matur sembah nuwun.
saking Gunung Kelut matur sembah nuwun. Segodhong bancang tarik saking tim Kopyor Setro matur sembah nuwun. Sugeng dalu. Iki sing duwe goyangan maut. Gendingipun Salome gending klasik tapi jek enak dirungokno yo. Nggih. Iki enten pamurutan saking Abadidi Asem Geding njaluk diserampatke pun kuwatir Abah. Nggih. Di belakang Ning Adis Bagaswari akan saya tampilkan Ning Dias Aprilia dan Ning Kristi ya Ningsih ya salam. Sopo punden matur sembah nuwun. Endi wis teko ta? Lamongan Tikung. Gendeng nomor kali nggih kok arum manis. Nggih. Sing durung ngerti gendeng arum manis nggih menika sampun kapireng. Monggo. 3. Seniwati sekaligus dia seorang pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang. Ning Ani Kumala Sari Dewi Mustiko Tuban. Odwa kami ralat Ning Rani Asmara dan Ning Kiki Amelia. Serapak pamurutane Abadidi Asem Geding. Don't
Pun kabaran temriki pamurutan apa didik diperlajengaken. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Nyantika, Dimas Antoni, dan Ning Sanana Disco Semerbak Seng. Tuan rumah iki yuk. Ya tuan rumah. Sesarengan Mbak Sanana kali Mbak Yatika kairingan gending warudoyong. Nggih. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, seorang mua yang terkenal di kota Jombang, Ning Ani Kumala Sari Dewi Mustiko Tuban, dan Ning Nur Fadila. Jangan karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati, walang kecek walang ireng ireng kabar bengang. Jangan karo wong ganteng tinggal lunga marane anteng, walang kecek walang kadang dawa sedangi. Jangan karo wong kakung tinggal lunga rajani. Jenengipun walang kekek sesarengan Bu Menik kali Mbak Nur Mudaiyah. Nggih. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Marsha Aulia, dan Ning Yuni Suyanto. Kairingan kini pun rating. Esok mikir sore mikir dipikir manas mati. Esok nyuling sore nyuling sulingane arek Jombang. Esok mikir sore mikir dipikir nate sandang. Nakir sore nakir sing ditaker gedhong kulasa. Esok mikir sore mikir dipikir ora rumangsa. Monggo dipun lajengaken. Masih peranan-peranan penting Budi Wijaya,
Neng Vikum Sukrisna dan Neng Rizky Tok. Pengereman asli Budi Wijaya, Neng Rani Suren dan Neng Mariati Sudarto. Duo personil katerjinakan sami Wotan Sari matur sembah nuwun rawuhipun ugi saking Samben Watu Dakon matur sembah nuwun. yuk ae Keding Songo Kidul katur Mbak Reni kali Mbak Mari Mas. Masih pengereman asli Budi Wijaya akan saya tampilkan Neng Titin Subayu dan Neng Susan Warsono. Tak lamberkan dengi jati kudu sabar lan hati-hati. Datangnya cinta
Kenegipun Tengul Jago Kluruk. Iki yuk. Nggih. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu. Ning Endang Sukendut, Ning Sartini dalam sinetron Jinak-jinak serigala. Rondo Kampung. Nggih, ana sing ngarani Rondo Kampung. Mangkomi. Langsung kemawon senior saking keluarga dalam Lutur Budi Wijaya ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Lamongan. Ning Mary Saking Mojosari. Menika sedaya seniwati ingkang sampun padatan saben bedayan serba serbi yuk. Sepinamane donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Blender mengguri Mas Jono penggunine monggo. Masih bersama Delewung Anki Galau dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Letik idolani arek Jombang sumangga Mas Jono. Budi Wijaya Wasik
sabu kabeh pokoknya. Kutha Jombang arane Jawa Timur kotae kutha disebut
beriman Presiden ngamanus dadi nyatane kudu satria pancen akeh pondoke kesenian lutruk iku budayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila sing dadi landasane Tirta wisata ya uga ora lali dina minggu ya pancen akeh sing nekani pancen kudu Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha kabupaten Jombang. Gimana kau pasugatan Bedayan Sekarsari Serbar Serti ingkang dilajengaken keluarga Seniwati saking keluarga dalam Lutruk Budi Wijaya. Nggih. Tumarapipun Bapak Romo Sahid matur semanuwun pendiri saking Budi Wijaya kan sampun nyengkuyung sakniki dilajengaken Abai Didik. Ugi matur sembah nuwun katur warga sedaya ingkang sampun rawuh. Yuk Nggih. wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suka kudu eling lawas padha bejo-bejane wong lali dik bejo sing eling among rasa nggih omong wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mamiok Tasperli mriki di malam hari Lan kula ning Inga Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.